tidak tahu apa-apa atau goblok. Itu yang dinamakan cinta. Cinta itu membutakan hati seseorang meskipun dia pasangannya tidak mencintai dia tetapi dia tetap mencintai, itu namanya cinta goblok, Pak. Setuju. Ada lagi cinta monyet. Apakah itu? Seperti saya. Di masa-masa saya ini, masa-masa SMP, masa-masa remaja, itu yang dinamakan cinta monyet. Ada lagi yang namanya cinta, itu cinta segitiga, Pak. Cinta segitiga itu adalah seseorang yang sudah memiliki pasangan satu tetapi masih memiliki pasangan yang lain, atau yang dinamakan selingkuh. Cinta itu toksit, Pak. Apa itu? Cinta itu kadang kita mencintai seseorang dengan berlebihan sehingga kita mengekangnya lalu menjadikan pasangan kita itu toksit, Pak. Jadi kita itu tidak boleh mengenal apa yang dinamakan cinta. Sebagai wanita itu tidak boleh mencintai, tetapi sebagai laki-laki harus sangat mencintai. Jadi kita sebagai pasangan, aku diprotes loh, Pak. Ayo, kuwi ben meneng sik mau wis omong kok, ayo. Yang dinamakan wanita itu jangan mencintai tetapi harus dicintai. Itu yang dinamakan cinta. Sudah, Pak? Tak tambahi ya. Kenapa, Pak? Cinta. Apa? Cinta adalah anugerah yang suci dari ilahi yang mempunyai kekuatan luar biasa untuk membuat tenang, nyaman dan juga keselamatan dunia dan akhir. Itulah cinta. Amin. Monggo ngaturke panuwun karo Mbah Lurah Haryanto dhisik. Nggih. Ngaturaken sugeng dalu, Bapak. Sugeng dalu, Ibu. Nggih. Ya, Nduk. Dan ngaturaken sugeng dalu kagem tuan rumah Bapak Haryanto kalian kedua mempelai yang namanya Mas Nganten dan juga Mbak Nganten. Jenenge sapa, Ken? Mboten ngertos, Pak. Mbak Tina karo Mas Faisal. Mbak Tina kalian Mas Faisal, semoga sakinah mawaddah warahmah dan bisa saling mencintai, saling melengkapi, saling bermanfaat satu sama lain. Semoga cepat diberi momongan juga. Amin. Wis, Dok, wis. Sampun. Wis le palakrama wis setahun kepungkur kok. Oh, Le rabi wis 2023. Berarti terus. Mbak Lurah wis kagungan cucu. Nggih. Berarti niki ngekarne napa nanggape mawon? Wis pokoke intine Mbak Lurah golek becekan ngono ae lho wis. Ngoten. Ya semoga kan bisa diparingi apa putra lagi. Amin ya rabbal alamin. Leres, bener-bener kowe. Nggih. Bu Kesi. Kula nggih kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami Pak Haryanto sekeluarga. Awit kepercayaan panjenengan ndhawuhi bojo kula lan kanca-kanca kru Madangkara untuk menghibur keluarga besar Pak Haryanto WC. Pak Haryanto Lurah. Nggih. Loh, kan jare sedot-sedot WC. Pak Haryanto sedot WC. Sedot Indri kae. Kapunten Pak Haryanto. Mugi-mugi napa ingkang panjenengan gelar dalu menika nyenengaken sedaya warga masyarakat dados berkah lan barokah lan ugi amalan panjenengan Pak Haryanto. Satemah rezeki panjenengan tambah kathah. Yen rezeki panjenengan tambah kathah mengke saben taun lan saben wulan iso nanggap wayang malih nggih, Pak. Amin. Lek saben taun ki memper, lek saben wulan wayangan ki engko daleme Pak Haryanto ngarepe ditulisi Lurah Sida Ludes ngono ngawut ya. Nggih. Gak apa-apa. Heeh, iki Nduk, anak wedok. Niken, ayumu bengi iki luar biasa. Sasat midodari darat, Nduk. Kowe iki mau sampean tak seragami njaluk karo Bu Kesi nyuwun karo Ibu. Bu, kula benjing yen dados sindene Madangkara lho, Bu. Kula pengen diseragami kalih sinden Madangkara. Nggih. Ras ronton langsung esuke Ibu belanja kebaya ning pasar Klewer, Nduk. Mila tak to, Bu? jahitke. Berarti niki ndadak to? Dadak kanggo awakmu.
Ayumu kaya midodari, yen ibu gawe parian, gawe pantun kanggo awakmu ya Allah. Burung gelatik banyak sayapnya. Cakep. Niken cantik, siapa yang punya? Ya ampun, ya ampun. Ayo Nduk, sapa to Nduk sing duwe Nduk calone? Sing duwe nggih Pak Cahya kalih Bu Kesi. Amin, amin. Lek karo bapak genah aman wis to. Karo bapak karo kanca-kanca Madangkara, wah iki kabeh wis jinak kabeh Nduk iki. Aman pokoke nggih. Saiki coba sing alusan dhisik yen nang nggen YouTube, nang nggen TikTok bapak wis kulino ngerti sampean nembang ala sekarang. Coba langgam ngimpi engko iso kolaborasi dengan mbokmu. Ayo coba Bawa kaya apa? napa mboten, Pak? Ya dikumpliti bawa nemu wong petuk sampeyan kok ya. Nggih. Ayo. Ayo Nduk Anake Cahayu, sik. anakku. Bocah kok sedini-dini. Awakmu dhisik ya Nduk. Nggih. Sampean dhisik. Oh, kula riyen. Ono. Ngambara ing amang bebasan tanpa tapi Elok, oper mboke genti. Ayo. Mau anake saiki genti babone. Ayo. Kesi. Katungkul ngumbar gagasan. Hop bareng wong loro jiro lu. Satemah nyuwun tepuk tangan yang meriah para lenggah. Elak tenan iki Jos. Aku mau ngarep mbuktekke
bahwa genduk niken ki ora mung bocah modern ning karo tradisi ya tetep tresna lali sumber bakale ketiwasan betul ya ya nduk angkaten sampean dhisik niken salindri ya ya mirasa tenan ya Mak. Tur bareng genduk niken iki ngangge bayak cara tradisi ngono ki malah berwibawa sampean nduk tenan. Ketok berwibawa, ketok anggun. Wong lanang arep njaraki sampeyan wis wedi dhisik karo aurane sampeyan. Nggih. Pokoke bengi iki sinden loro iki sing aurane luar biasa, siji niken, loro Mbak Indri. Walah tenan. Lah kok Bu Kesi ya mboten? Oh iya karo Bu Kesi, lek Bu Kesi genah yang nomor 1. Jenengan selerane sing anu to Pak, boti to Pak. Boti iki apa? Siji lanang siji wedok. Ora ngawur. Ya ora, seleraku ya kaya mbokmu ngono kuwi, Nduk. Kaya ngono kuwi, piyayine ya tidak terlalu putih, tidak terlalu hitam, pas-pasan saja. Mergo lek piyayi terlalu putih ya, wong wedok terlalu putih, lek lara 7 dina pucet, Nduk malan. Tenan. Nek rada ireng mbok lara seminggu to, tetep ketok ireng banggan. Terima kasih Mas Dalang. Iya, kalau begitu aku mau parian. Apa? Anake mosok ra isin kowe ra. Ora apa-apa. Pariane apa Bu? Burung gelatik melayang-layang. Apa itu? Bu Kesi cantik, Pak Cahyo tambah sayang. Iya. Wah, wis. Lho kuwi viral lho ning TikTok saiki parianku. Oh iya, elok tenan. Ya, Bu Kesi iki, ya. Sekali lagi Mas, instrumen rebab mangit tunggal, maki biola.
terima kasih luar biasa, Dek. Coba bawanipun kula nyuwun dumateng Bu Kesi, Bu, ayo bawane jenengan. Engko ya pas mlebu ning lagune ben Mbak Tutik sing ngibing. Ayo. Nah, coba kaya apa? Siap Mbak Tutik? Ha iki. Pangkur Mbak Nyumasan. Oh ya, semangat lho Bu nggih. Siap, Pak Tuti. Eling, eling, kula eling, gunungan Senapati. Apa?
tepuk tangan untuk Mbak Tri Astuti Renawati luar biasa iki lho. Iki yo multi talent tenan iki yo iki. Wis imbang karo Niken Salindri imbang iki kan. Mong kae luwih senior mergo Mbak Tuti iki lulusan SMKI jurusane tari. Nah, bareng lulus malah banting setir menjadi seorang sinden klasik. Wah, ning parandene dikon kreasi kon joget kaya ngene wah tidak menolak dia luar biasa elok tenan. Nduk Ken, saiki sampean jumeneng sik. Saya ingin jenengan memberi komentar kepada mbak-mbak sampean iki. Piye? Sinden Komentar Madangkara. napa, Pak? Bebas. Kalau nggih mboten saged komentar. Arepe ngelem ya oleh, arep ngelek-elek ya ora apa-apa, wis bebas ya. Ayo. Nggih, nganu cantik-cantik sudah. Heeh. Sinden Madangkara itu ndak ada cacatnya. Nek cacate ya Nduk ya. Ndak ada cacatnya. Cuma ini loh yang di sebelah sini tuh cocotnya agak anu ya. Kita bertiga selalu rasan-rasan nomor menang. Sing diomongne apa lek rasan-rasan. Lek niki sing dua niki ketoke ya cowok, Pak. Soale kan nggih pun usia, pun umur. Oh, wis wayahe ngedu. Nggih nek kula paling nggih ya kereng ngrungokne ngono ta lho. Mergo sampe rung gaduk kuping ya Nduk ya. Bener ngono kuwi. Ngene omong ngono, Mbak mbok aja omong ngono kuwi ayo to ngomongne agama. Ngono lho ya. Wah, guyui Birgita nganyele. Ya ngono kuwi, heeh. Lho ngangge sampean barang ngangge selendang warnane biru ya sangat cantik luar biasa. Ada maknanya biru adalah bisa rukun, putih adalah kesucian dari Bapak Kepala Desa untuk mengabdi kepada warga masyarakat Simo yang tercinta. Lho kaya ngono kuwi. Ya, piye ngene. Lek kanca-kanca pengrawit piye kanca-kanca? Ada yang mempunyai daya tarik khusus? Siapa ya? Anu. Niki lho pengendange niki lho. Wah. Niku Mas Noval Cahyo Kuntadi niku namanya. Mas Nopal iki kan dek wau niku nganu lho, Pak. Ngapa? Nyawangi kula terus. Mesem. Ngene mumpung petuk kan ya ora mesti sesasi pisan petuk jenengan to. Mumpung ketemu ngoten niku. Niku lak calone nun sewu nggih niku nggih penyanyi niku calone. Mbok menawa terus jenengan di sawang ku iso ditularke ngene pacare. Oh, seperti ini loh seorang Niken Salindri ngono kuwi. Nggih. Wis sehat tenan to, Nduk, jenengan? Sampun. Nah iya, sampean iki njur nganti lara, nganti mlebu rumah sakit iki kabeh melu mikir mergo sing tresnani jenengan iki pirang-pirang. Mangan sak mangan iki ngati-ati ya. Nggih, Pak. Esi udune singkiri, bangsane sing pedes-pedes singkiri. Gorengan ngono kuwi, wajan ompreng aja dipangan ngono ya. Ngono kuwi. Nggih, Pak. Sing adem-adem nggih mboten angsal. Heeh, upamane Gombal di PP. Heeh, gombal ya. Heeh. BH kemamel. Malah ngomongnya sing ora-ora. Mungkin nek umpami kula sakit jenengan mboten usah khawatir, mboten usah mikir. Lah piye? Jenengan transfer mawon. Oh iya beres. Ning lek aku kok kon transfer nyuwun sewu Nduk ora iso. Mergo aku dadi dalang kondang kaya apa ora tau nyekel dhuwit aku. Oh ngoten. Mbokmu terus sing ngelola, ora ngono kuwi. Aku dadi mayangi mek kaya robot ngono kuwi. Ya begitulah yang sebenarnya. Sing bener ngono ya Nduk ya. Nggih, sing bener ngoten niku. Dadi wong lanang iki kaya apa ya? Kaya pitik sing golek apa pangan kae ning engko tarangane ya to. Tarangan iki Piyayi Putri. Ning ya golek tarangan sing resik sing apik, pamrih men iso dadi barokah. Nggih. Nah, ngono kuwi, ngono. Piye mirsani para warga masyarakat nganti yahene ngenteni jenengan lho kuwi. Alhamdulillah antusiasnya, Pak. Iya. Kok nggih mboten ngantuk nggih? Sapa? Niku sing mirsani. Loh, mergo tresnane karo jenengan lek ora tresna mokal. Nggih napa mboten Bapak Ibu? Lho, kaya ngono kuwi lho. Piye, ora angger sinden lho iso ampuh kaya ngono kuwi. Ki lho daleme nglames Madiun. Enek sing kok Surabaya barang ngono kuwi. Nggih, enten sing saking Kediri wau nggih nyusul, Nggih. pun balik kan. Nggih, nika mbae nika lak sok nusuli kula to nika, Mbah Putri kae. Kae yo sak grup kae Cahyo Lover kae yo an. Caksi, Pak. Caksi ya? Nggih. Iya, heeh. Caksi Caksi Lover. lovers. Saiki aku nyuwun ngene, Nduk, mumpung ketemu iki santai wae.
sing ngangge bawa jajal. Lah sing damel bawa. Pelok wis bawane apa wae manut jenengan engko terus dibacukne lagu karo mikir kita ya apa penake ngono kuwi. Utawa Lestari lho mau ana sing ngersake dosen saka Isi Surakarta lho sing ngersake. Iwon Lestari. Sumpah demi Allah. Dibalani. Pengen ngerti jenenge ora? Mboten. Heh. Inisialnya huruf pertama S. Pengen ngerti? Sukesi Rahayu. Iki lho aneh. Niken kon nembang lho. Oh toh? Nggih. Lah gak bareng jenengan wau ngendikan lek niken badhe tiken nembang Lestari, Pak Haryanto langsung transfer kanggo niken. Engko tak sangone tak paringke awakmu, Nduk, tenang wae ya. Nggih, Bu, gampang, Bu. Engko salim kare buse ya. Nggih. Bocah ngono ora perlu diomongi transferan, saweran Nggih, ora nggih. perlu. Ya etos kerjanya yang baik ya ngono kuwi. Aja diajari ngomongin bangsane transferan kaya ngono kuwi. Mboten kula mboten genah duit to, Pak. Ora genah ya, Nduk. Mboten. Mboten Terus- doyan kula duit. Oh, mosok duit dipangan kuwi ya enek ora. Nggih. Ya, Nduk, bawane ora, Nduk? Bawa napa nggih, Pak? Lho sing ya Allah, enak ngono kene barangnya apa ya? Ah ndelok ning anu Kinanti. TikTok ya lho. Kinanti to. Kinanti, heeh. Mboten bosen ta jenengan niku? Lah, lek jenenge les seneng ki ya, Nduk. Ngono ki mbok dionekke ping pira wae ora nek bosene. Kaya aku nyawang Bukesi bendina ro ya ora bosen-bosen kok aku ki ya. Kaya ngono kuwi. Niki permintaan saking jenengan nggih, Nggih, Kinanti. dari dosen Isi Surakarta Pedalangan, inisiale C, nggih. Iya. Nggih, Congpe. Iya, Cahya Kuntadi ngono lho. Iya. Ya kan, bocah bareng nang kene alus tenan bocah iki. Ayo, heeh. Ya. Seliramu rawo jambang
sing duet iki mau sapa kira dhewe sing barengi mau? Mas Taslim ta Wah, paling. iya matur nuwun Mas Taslim. Nggih, matur suwun Om Taslim. Nggih. Pamundhute anu ya, Mbah Lurah ya. Nggih. Oke, Lestari coba kaya apa karo kanca-kanca Madangkara. Ya. Mangga dipun aturaken Lestari berpacu dalam melodi. Yo. Salindri lo iki bukan kaleng-kaleng ini. Oh. Top tenan. Kula lek melok Madangkara niku lek nyanyi peng 3 apa peng 4 kaya empane eman ngono, Pak. Aku malah mikir ngene lho, Nduk, lek kakean lemu nembang aja-aja sampean batin. Wah, Pak Cahyo iki kaya ngono aku diperes kon nembang terus. Aku iki kuwatir ngono lho. Mboten Pak lek niku no asine, Pak. Ora Ning ya. danane akeh no ya ndak krasane kepleter, Pak. Lek dana aku ora duwe. Saiki ngene, Nduk. Iki jenenge Janaka. Wayang iki nang ndi-ndi tak gawa. Iki pradane Mas iki. Janaka. Sampeyan seneng wayang ora? Sik kowe aja-aja ora seneng. Remen. Remen wayang ya. Tulung iki ning dirawat tenan, ya ta. Dirawat tenan didekek ning kamare sampeyan dengan doa iki lanange jagat lan curing Madyapada sing gantenge lahir tekan batin. Muga-muga sampeyan entuk jodoh sok lahir batin ganteng tenan, jatmika tenan. Amin. Ning diopeni tenan ya. Iki damel kula to, Pak? Iya. Saestu. Tenan, iya, Oh. Nggih, niki enten tulisane. R titik suwe. Nggih. Eri tegese kuwi Raden, suwi tegese muga-muga suwi anggene melu karo sampean. Ngono kuwi lho. Raden Suwi. Raden suwi. Heeh. Matur sembah nuwun nggih, Pak. Iya, padha-padha. Sok ketemu neh lho, Nduk ya. Lek pisan kas ketoke entuk ora pisan kas? Nggih, nggih mboten napa-napa. Apa-apa, nggih. Bapak-bapak pisan kas kersa mboten?
Wah, pera bayare kersa. Peng 5 lho nggih mboten napa-napa, Pak. Aja, iman-iman awakmu lek kakean ora. Ning tak golekne kanca ya, Nduk. Apa ya tega to jenengan? Ora tega aku ora tega. Ben dikancani karo Mbak Winong. Oh, ngaten. Karo Mbak Winong. Iki ya ning kene mulai hit. Anggere nembang ninggal katresnan ngono, walah. Iki njajal dijejerne karo sampean. Ojo nganti dibandingke utawa apik iki apik ora, namun diapresiasi bahwa semua adalah mempunyai nilai tersendiri bagusnya. Lah ngono kuwi kudune. Nggih. Nah, ya. Ya, ngadeg kok kancanono. Engko tak kek wayang ya eneng kowe. Ayo. Anggere gelem tak ambung. Ayo. Hop. Iki ponakanku lho, ayo. Lah iya, lek ponakan dicium ra apa-apa ning bapakmu ki mesti ngono kuwi mancing-mancing kok, Nduk. Nong. Lah, bapake lho, Bu. Ketoke haus to, Bu. Lah iya to, kaya kurang apa bendina tak pijeti. Tak paringi kok arek. Lah kowe lek mijeti ngenggon ayo lah kuwi marai. Aja-aja nek niken cah cilik aja ngomong ngono kuwi enggak boleh. Sorry ya, Nduk, sorry. Ngono kuwi, heeh. Wis muga-muga sampean esuk aja kaya aku karo Bu Kesi ngono kuwi. Lah teng napa? Luweh saka aku karo Bu Kesi. Amin. Ngono kuwi tenan. Aja kuwatir, jelek sampean nikah ngono aku tak sing jagong rono. Nggih sing. Oh, nggih jenengan sing dalang ya, Pak? Wah, siap. Gratis? Gratis, siap. Siap. Anggere kowe 5 tahun melu ora bayaran, ya. Ora, santai. 15 tahun lagi. Oh iya, aja mikir kuwi, sementing berkarier, sampean bisa bermanfaat untuk orang banyak. Mergo sak apik-apike wong kuwi ora perkara pintere, ora perkara kondange, namun manusia yang bagus adalah manusia yang bisa bermanfaat untuk orang banyak. Nggih. Nah, kuwi ya coba ben dibawani sik enong Cahayu bawa. Ayo, nggih. Mboten sing duet, Pak, bawane. Apa kuwi? Iki napa ngoten lho. Apa? Kersane niki kan sing tresnani niken kan kathah. Loh, sing tresnani sampean yo akeh, aja kok kendhu, aja kowe ngrasa terus ra pede. Akeh penggemarmu. Mboten. Iya. Ayo. Ora apa-apa kuwi wae karo genduk niken gen leren kari njarane ngono lho maksudku, ora. Iya. Jaranan dangdut kreasi rineng kaentaing beksa Sampeyan tak gekne dhewe esuk bawane. So lek ketemu nang Magetan to, mbok tanggal pira pokoke sasi iki kok lali aku. Mila to, Pak? Heeh, ketemu. Oh, tanggal 20. Pinten? 9 apa pira ngono lho ketemu engko. Elekno Ibu Kesi ya. Gaweke bawa ya. Pinter agawe sinden winong
terima kasih. Aja nganti ninggal tresna. Bacete ya ninggal katresnan, mugi pancen bawa nggih ninggal katresnan kok. Oh iya. Monggo sepisanan dangdut kedua. Oke, monggo yuk. Awas yuk. Jangan melawan celeng.
luar biasa nggih. Terima kasih Winong, terima kasih untuk Niken. Wah, dan elok kabeh. Jan jos. Ya, Isih ana dur prese loro, Truk. Oh iya, nggih. Monggo Mbah Lurah, enek sepeda loro iki. Ya, Oh, bar iki lagi ditutup karo Mbak sapa Indri. Ayo. Pundi dur presipun? Mbah Lurah Haryanto. Ngapa? Bener aja nggih pecut, engko sitok nggih pecut sitok ora kan ra penak disawang. Malah ben iso kompak ngono. Nggih. Wah, Jan, jenengan kok nggih dereng gantos busana kok tetep mlidhit ngoten lho, nggih. Non? Foto. Oh, nggih, boleh. Nggih. Nggih. Nduk, jupuk, Nduk. Nah. Nggih. Pundi kula wasne, Pak? Nggih. Nah, dengan nomor hadiah adalah sepeda, dua-duanya adalah sepeda. Oke, hadirin sekalian, silahkan dipegang nomor undiannya sendiri-sendiri dengan nomor 00736. 00736. Mboten. Pripun? Ada? Wonten nggih? Oke, siap. Pun gugur pun saged tunggal kari siji. Selanjutnya dengan nomor 00529. 00529. Dan yang mendapatkan kupon ini adalah khusus untuk warga Simo. Ini adalah wujud cinta kasih dari Bapak Kepala Desa kepada warga masyarakatnya. Akui. Dengan nomor 00529. Wonten? Oke, berarti pun lunas daya, Pak. Nggih. Nggih, mugi-mugi barokah. Nggih. Nggih. Sampun nggih? Oh nggih. Pun cocok nomere. Nggih. Sampun cekap? Oke, terima kasih. Matur nuwun. Nggih. Pun kabul kajate, Pak Lurah, nggih, kalian Bu Lurah lan sedaya mantenipun. Ya, nggih. Ya coba sing urung nembang Mbak Birgita, Mbak Trihastuti karo Mbak Indri. Yo bertiga ya, Mbak. Ayo nggih tutupan, Mbak. Ayo coba kaya apa. Nah. Dalam lagunya Gubuk Asmara. Wah, iya, coba. Mangga. Ya, Ca, nggih nutup, Ca. Ayo diaturake. Ya, Gubuk Asmara. Dandos.
Terima kasih, matur suwun.